Ojo saknyatane tresnoku yang ono lambe jane saking ati enggal disirami yo ben adem kaya ora kiri ayo kita loh kok mlaku dhewe ya awas dek jarang kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mateke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda jolan
Ayo, meneh. Iki lho nak guru iki lho cepet ya. Ayo. Wis monggo cangkeme wis monggo ayo ben metu yo. Ayo. Iki kerasan. Ije. Aduh nyangkut lah. Mau lek golek kakean iki kerasan nang guru. Aduh nganti lemes ah. Nang guru kan nang rikat lagi mau. Semater. Gendong. Aku gendong mamake. Tanggung jawab. Mamake gendong barang asik. Tepuk tangan ayo. Ayo, satu lagi dari Wes lepas tak? Nek lepas berarti wes. Yo meneh. Pisane yo. Pisane Mas yo. Nek wis lepas wes ya. Makan. Bisa Mas yo. Sembuh. Saiki gendongen iki. Gendong Dhewe. dhewe. Tanggung jawab. Gendong anak kok buri. Jaluk tulung kancane ora? Ora. Iya. Ya. Bocah kok aku rela jamak-jamak. Heeh.